Syarat daripada tayamum. Kemarin sudah saya sampaikan apa itu syarat, apa itu rukun ataupun fardu. Yang namanya syarat adalah sesuatu yang harus kita kerjakan sebelum kita mengerjakan pekerjaan. Sadurunge adewe nglakoni kuwi kudu disiapke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Syai'u lillahi wa lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfir li wa liwalidayya wa lil muslimina amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Kita terasakan kajian berikutnya untuk malam ini, yaitu tentang syarat-syarat tayamum. Untuk kemarin kita membahas tentang sebab-sebabnya tayamum yang jumlahnya ada 4. Untuk malam ini kita bahas tentang syarat-syarat tayamum yang jumlahnya ada 10. Bismillahirrahmanirrahim. Hadza utawi iki perkara kang bakal hadir ing dalem penggalih bagi musannif iku faslun ana anggitan suwiji. Rupane faslun syurutut tayammumi, ya dawuh syurutut tayammumi asyaratun. Syurutut tayammumi utawi pira-pira syarate tayamum iku asyaratun ana 10. Syarat daripada tayamum. Kemarin sudah saya sampaikan apa itu syarat, apa itu rukun ataupun fardu. Yang namanya syarat adalah sesuatu yang harus kita kerjakan sebelum kita mengerjakan pekerjaan. Sadurunge adewe nglakoni kuwi kudu disiapne. Paham betul? Tapi beda dengan yang namanya rukun. Kalau rukun yaitu sesuatu ataupun kewajiban-kewajiban yang harus kita jalankan ketika kita menjalankan pekerjaan tersebut. Berbeda dengan yang namanya syarat. Kalau syarat, saderenge kiyambak nglampahi syarat-syarat apa saja nikulah sing kedah kita siapke atau kita lampahi. Sering kula aturke contoh seperti hanya orang mau bekerja. Syaratnya nyambut gawe iki apa? Syaratnya nglamar nopo? Contoh ada ijazah, ada foto, ada SKCK dan lain sebagainya. Sing do durung nikah, syarate nikah kuwi apa? Boleh kedah wonten ingkang kakung, kedah enten ingkang putri, kedah enten waline, kedah wonten saksi. Masalah duit nomor keri. Karena yang namanya mahar tidak harus wujud uang. Bahkan hanya bacaan bismillahirrahmanirrahim boleh darani nopo. Nah, jenengan gampang pengen viral gampil masane iki niku. Jenengan nikah diupload koncone Mas Gani YouTuber niku kan ngupload. Kan video diupload teng YouTube. Viral contoh. Atau menikah dengan mahar gethuk utawa sasara sakniki mahar dengan menikah dengan mahar klepon syar'i. Mesti terkenal saiki. Cukup satu saja. Kleponnya cukup setunggal mesti terkenal. Pandangan netizen, iki nikah kok pelit men sing lanang. Nggih mboten. Wonten melih. Pengen melih nikah dengan mahar tembakau satu linting, wis tadi terkenal. Wis pun toh. Jadi mahar itu tidak harus wujud arto. Nggih mboten. Namun digarisbawahi, kita memakai uang mahar itu bukan berarti kiambak kok tumbas anake utawa tumbas utawa mahari ceweke calon istri, tidak, tapi belajar kita menghormati si calon istri. Paham ya? Berbeda ya. Saya sebelum menikah, "Wah, di ngapura, Nduk, maaf, Dek, ini saya maharnya kita sepakati dulu bagaimana, semisal maharnya roti bakpao satu saja gimana?" Kalau calon istri kok, "Mboten napa-napa, yang penting tuh tidak maharnya, tapi setelah menikahnya." Wah, istimewa, subhanallah. Tapi ada ndak seperti itu kira-kira? Ada. Mugi-mugi ya wonten sinten ngertos jeneng sing joko-joko niku mangke ajeng maharan gitu. "Wis, nyuwun Mas Rohman pun mboten usah bingung-bingung, mboten usah banget-banget masalah mahar, untuk cekap mbahku rong truk pun alhamdulillah." Nah, gitu. Nah, sing Mas Bayu ya ngoten. "Mas Bayu ya ndak usah mahar yang mahal-mahal, cukup motor NMAX saja." Yo kerjanya teng Yamaha kok cukup motor NMAX saja. Waduh, mumet. Nah, sing enak Mas Wiwi. Terus misal masih masih muda, masih single, dereng nikah, gampil pun Mas Wiwi gampil malih napa pun cekap jepet setunggal, panjenengan sadean jepet, sadean plendungan. Nah, wis murah to niku. Ah, sing paling rekoso ya sing juragane Yamaha, nggih to. Ana ingkung isih 100.000, 150. Murah meneh onde-onde. Rp1.000 juragane onde-onde. Nah, terus mahar itu yang saya karena ada hadis tersendiri, justru seorang wanita itu yang paling bagus adalah yang maharnya rendah karena sangat meringankan dari pihak suami. Tapi seorang calon suami juga jangan punya pikiran negatif dalam artian, "Wah, ini berarti mahar yang paling sithik." Tidak seperti itu. Niat kita bukan kok beli si cewek, enggak, tapi kita bahasanya wong Jawa ngajeni kalih calon bojo. Paham mboten? Iya. Atau seperti hanya anak-anak pesantren, maharnya sekian sebenarnya, kok sebenarnya kok mahare kok akeh men? Aku niate ora mahari bocah, aku niat mulyake Al-Qur'an bagi orang-orang atau calon-calon istri yang hafizatul Quran. Semua ngerti ya, nyambut damel ning riko apa ini pasien RSJ, meli-meli saya juragan onde-onde, juragan geduk, juragan cepen, cepen wis ora sangkir bojo. Sing joko-joko niki, ah, pengen bojo sing santri, siapa tahu nanti dapat yang ahli Al-Quran atau dulunya pernah nyantri, karena buat pondasi anak cucu kita. Ngoten nggih. Allahumma Amin. Nek kula ngoten mboten sah santri, mboten napa-napa. Sing penting Satpol PP wayu. Ah, wis ndak masalah. Apa golek Satpol PP napa? Satpol PP itu kenang-kenang tak terlupakan, Pak. Ya wis ndak masalah. Yo menungso niku nek wong lanang milih kok nggih. Mas Bayu ndak tahu kenapa kok ada cerita tentang Satpol PP. Yo nanti ketika sampai kantor Neutron tanya sama Mas Roman nggih. Kenapa kok di majelis iki senengane kok Satpol PP wae sing digasaki? Pun, bismillahirrahmanirrahim. Yang pertama, ayyakuna siji yen to ana apa tayamum ana iku biturabin kelawan nganggo lebu. Iki. Dados tayamum, sebelum kita mau bertayamum berartos mempersiapkan debu. Utawa semisal ora disiapke, adewe ketok ngerti kuwi ana tayamum utawa ana debu. Nah, tayamum tidak harus nyun sewu mligino ngarepan lapangan yang banyak debunya, tidak harus seperti itu. Contoh di tembok. Di apa? Di tembok. Kita itu kadang ini melihat kata kok resik, tapi kadang di sini ada debu. Apalagi musim kemarau seperti ini. Nggih napa mboten? Lho, kula niku lho teng Wandi mejane konter nika napa nek etalasane konter sedinten niku ngresiki pagi, siang, sore. Karena ugere sonten wis siang ditingali miring ngenten niku, wah, lebune teng etalase konter niku kebuat. Nomale teng pomine niku. Wah, Masya Allah. Karena apa? Di pinggir jalan. Itu nggak mangke saged nutupi kaca ngajeng. Allahumma amin. Berkah kanca-kanca majelis ngopi noti saged tambah-tambah manfaat. Allahumma amin. Sudah balik ayyakuna biturabin, seseorang akan melakukan tayamum itu harus memakai debu. Aku kula mboten ngangge debu, Pak, ngagem napa? Ngagem angus misalnya. Ya tidak boleh. Memang syaratnya tayamum harus memakai debu. Paham ya? Wa ayyakuna lan kaping pindhone yen to ana apa sing ana at-turabu lebu ana iku tahiran suci. Niki. Yang nomor dua tadi di atas disebutkan, yang nomor pertama, syarat daripada tayamum yang pertama adalah ayyakuna biturabin ay khalisin bi jami'i anwa'ihi, ay khalisin bi jami'i anwa'ihi. Ingkang pertama, lebune bener-bener murni debu. Napa? Bener-bener murni debu atau debu yang bener-bener murni. Bijami anwa'i, entah kuwi debune warnane warna-warna. Wong debu tidak harus berwarna coklat. Ada yang semu-semu keputihan, ada. Nek abu-abu ya ketoke ora ana nek debu abu-abu. Meneh warnane ijo kaya klepon ya kados ya mboten. Nggih napa mboten? Tapi nek warnane abu-abu kados hampir dengan seragam Satpol PP ya kadang nek ana. Nggih, Mas Bokir, ya. Oh, meneh meneh sewu warnane hampir sama dengan onde-onde juga ada. Kathah malah seperti itu. Karena onde-onde ke kuning kuningan atau ke coklat-coklatan, Mas Bokir. Tapi ya sampeyan lek tayamum aja nganggo onde-onde. Beda meneh nek onde-ondene enek lebune, ndak masalah. Nggih. Yang nomor dua, wa ayyakuna at-turabu tahiran. Debune kedah dalam keadaan suci. Paham nggih? Lebune kedah dalam keadaan suci. Kenapa? Karena ada dawuh Allah. Ada dawuh yang qouli ta'ala fatayammamu sha'idan thayyiba ay turaban tahiran. Teng Quran sampun dipun jelasaken, fatayammamu, padha tayamum sapa sira kabeh, padha tayamum sha'idan kelawan nganggo lebu thayyiban kang bagus utawa kang suci. Nah, sha'id di sini diterjemahi atau disyarahi bimakna turab yang bermakna debu. Nah, terus kenapa kok kita tayamum memakai debu itu kenapa? Karena di Quran pun sudah disebutkan fatayammamu sha'idan. Fatayammamu sha'idan thayyiba ay turaban tahiran. Intine pertama harus memakai debu dan debunya pun harus dalam keadaan suci. Yang nomor tiga, wa alla yakuna lan kaping telune yen to ora ana apa turab, ora ana iku musta'malan wis pernah dienggo. Dadi ada kalanya maun musta'mal ataupun air yang sudah pernah digunakan dan ada kalanya turabun musta'mal. Apa? Ada kalanya air yang pernah digunakan atau maun musta'mal dan ada kalanya turabum musta'mal. Apa itu turabum musta'mal? Debu yang sudah digunakan. Makanya di sini disebutkan yang nomor 3, nomor 3, syarat daripada tayamum yang nomor 3, debunya belum pernah digunakan untuk tayamum. Contoh gini, contoh misalnya sedaya. Jadi ini pas betul? Jadi ini contoh. Semisal yang namanya tayamum itu kan dua pukulan atau dua usapan, dua pukulan. Nah, pertama ambil di tempat sini, gitu, kagem wajah. Nah, yang keduanya tidak diperbolehkan, kita sudah ambil di sini, kok ambil di sini lagi. Terus mana? Pindah di bawahnya, atau pindah sebelahnya, atau pindah kemana saja. Yang penting debu tadi belum pernah digunakan. Utawa wis kanggo ngene, gawe ngene meneh. Terus digawe ngene, tidak boleh. Karena setiap satu pukulan itu hanya buat satu usapan. Paham nggih? Nggih, sekedar kula kelalen ya. Hukum cah putri kok kelalen. Nanti kalau pas ini di ketok ya. Ambil hukum cah putri kok lali tak deket wau jam 09.00. Jam 08.30, jam 08.30 tak deket. Jam ngadeg. Bonus. Kayak kedah ngoten, nek mboten ngoten mboten tenanan. Hafalan ora bisa, maca ora bisa, ya didek. Makanya dipotong ya, Mas, ya. Nggih. Aja diketoke, waduh. Mondok nang orang dihukum iki ya. Bismillahirrahmanirrahim. Kembali kepada pokok bahasan yang nomor 3, yaitu debunya harus dalam keadaan belum pernah digunakan. Nah, dalam hal ini digunakan untuk tayamum. Paham nggih? Nggih. Niki ketok nggih sakniki jarang to tiyang tayamum niku. Jarang mboten. Tapi tetep kula aturke. Kenapa? Siapa tahu nanti ketika kita di pesawat, siapa tahu nanti kita dalam keadaan sakit. Kan kita ndak tahu yang namanya sakit, kan ndak tahu. Terus sapa meneh mangke, sapa ngerti ya, Mbak. Tidak lama punya rezeki, Allah masih rezeki dengan kita. Saged sowan Mekah Madinah. Amin. Numpak pesawat, napa ajeng numpak unta? Napa ajeng numpak Jupiter ayo mriki ya ora mungkin to. Lah sakniki numpak Jupiter saking mriki dugi Mekah durung tekan nggone montore seremuk. Nggih mboten. Nah nek NMAX banyak yang terjadi NMAX gitu. Nah, tapi nek numpak Prima terus nggih kula barang ngoten niku ayo malah gitu nggih. Nah, tapi nek jenengan-jenengan wah kula niku ajeng haji iki tiba bener-bener nderek Rasulullah ajeng numpak unta ya monggo. Karena kadang ada seperti itu. Bid'ah, apa-apa bid'ah, apa-apa bid'ah. Nek apa-apa bid'ah nek pancen arep haji ya kaya Kanjeng Nabi numpak unta, saka Indonesia numpak unta. Ah durung tekan nggone untane ya wis mohe, nggih mboten. Kabeh-kabeh bid'ah, kabeh-kabeh bid'ah. Naudzubillah mboten Pak Hari. Ndak usah bid'ah, bid'ah usah iki sing do ngomong bid'ah, bid'ah, bid'ah wong cekelane laptop, cekelane HP. Padahal laptop, HP bid'ah mboten? Nggih. Bid'ah to, Bri. Itu loh orang-orang yang kadang ya Allah, tapi ya kita jangan bagaimana caranya kita menyikapi dengan yang dingin-dingin saja, karena seseorang mempunyai argumentasi tersendiri. Ngoten nggih. Jadi orang mempunyai prinsip seperti itu monggo. Tapi kita menyikapinya dengan yang santai saja. Tapi kalau saya ya tak guyoni malahan. Kalau saya tak guyoni. Misalnya ada orang mengatakan bid'ah, itu bid'ah. Alah, bid'ah, bid'ah ya sampean iki ya wong bid'ah kok. Ya ndak? Orang yang semisal ada orang mengatakan Bid'ah, sini bid'ah. Ya sampeyan kuwi ya bid'ah karena termasuk kamu orang baru. Kanjeng Nabi, zaman Kanjeng Nabi wonge gede-gede gagah-gagah, saiki wonge cilik-cilik ya bid'ah ora? Ngono wae to. Nggih napa mboten? Zaman Kanjeng Nabi orangnya bagus. Bagus bagus, gede-gede, irungnya mancung mancung. Gak sampeyan lho ngomong bid'ah bid'ah, irungnya pesek, ngono wae to. Nggih napa mboten? Nah, itulah. Jadi sekarang makanya kita tidak usah baperan, mboten usah pripun-pripun, karena memang seseorang mempunyai argumen tersendiri. Bahasa Jawa mempunyai hujah tersendiri. Direwangi gontok-gontokan ora ono ono meneh, wah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, apa? Takbir, Allahu Akbar. Eh, ora wis. Ya wis ora apa-apa, pancen menungso iki ditahke warna-warna. Kersane teng donya niku kok komplit. Nggih napa mboten, Mas? Nggih. Teng donya kersane komplit. Dakwahnya seseorang juga berbeda beda. Ada yang namanya jaulah. Gitu nggih. Jaulah cara dakwahnya door to door. Jamaah tabligh itu loh. Jamaah tabligh cara dakwahnya door to door. Nah, kita menggunakan cara dakwahnya enten orang NU ada yang namanya thoriqoh, ada is komplit. Orang NU itu kok komplit. Mungkin mboten? Ada lagi, ada yang namanya ormas yang berbeda dengan kita, cara dakwahnya amar ma'ruf nahi mungkar. Beda-beda iki Mbak, pancen seteko dinikmati ngene iki alhamdulillah diparingi teng donya iki kok komplit, tergantung kita sendiri yang menyikapi bagaimana. Ngoten nggih, Mas Dani, nggih. Apalagi di Kaliangkrik, Mas Dani dekatnya Mas Dani kan juga ada. Kita Mas Dani, yang penting ya Mbak, ket cara wong Jawa le, Mas Dani, kedah dawa ususe. Paham mboten dawa ususe? Kedah dawa ususe. Ora kok sing dawa ususe ingkunge sing tukang damel ingkung kan iki mboten. Kedah dawa ususe maksudnya kedah banyak pengalaman. Cara wong Jawa kedah dawa ususe mesti piye? Oke, sabar. Tidak gampang untuk menyimpulkan sesuatu. Paham ya? Wa alla yukhalita lan kaping papate yen to ora nyampu la wala wa alla yukhalita lan yen to ora nyampuri ing turab apa sing ora nyampuri daqiqun glepung wa nahwu lan sepadane daqiq. Debunya tidak kecampuran yang namanya tepung ataupun yang lain. Paham ya? Kita mau bertayamum menggunakan debu. Kita kedah lihat, bener-bener ngecek iki lebune, mbuh lebu sing teng meja, mbuh niku lebu sing teng ngandhap ataupun di tembok, bener-bener kita ngecek bener. Iki lebune kecampuran gepung gak? Wong bar gawe onde, onde. Bar gawe gethuk. Wah, gethuk campuran kalih tepung mboten? Klepon. Nah, klepone enten tepunge to? Nggih, bahan utama. Nah, bahan utama kan tepung. Gitu nggih. Nah, iki ana campuran tepung gak? Sing wong Temanggung, wong Gemawang, wong Kandangan campur kopi ta gak? Nah, iki kedah di persane estu, dicek estu. Lha ngecek pripun? Mumet mboten? Oh, mlebu. Gampang nek campur kopi ketok le coklat. Nggih napa mboten? Tapi nek kecampuran barang-barang sing rada kekuningan, contoh tepung jagung ning jagung ingkang kuning. Angel mboten? Nah, niki lho. Makane di sini disebutkan wa alla yukhalitahu daqiqun wa nahwuhu. Debunya tidak diperbolehkan tercampur dengan yang namanya tepung ataupun yang lain. Nah, lain ki ora gur tepung tok. Saged gandum, tepung kan gandum, tepung beras, ada tepung kanji, meleh-meleh kopi. Kopi kan lembut, bisa dikatakan hampir sama dengan yang namanya debu. Banyak lagi. Paham nggih? Pokoke lebune bener-bener wujud lah lebu. Nah, nek kula mboten lebu, Pak. Lah pripun lebune tak campur toya, tak udek-udek, ah jenenge ora lebu. Jenenge mun namine jeblok. Teng Magelang jeblok napa-napa teng mriki? Jeblok. Lendut. Oh, malah lendut niku. Ayo lucu meneh to. Ah, boten. Ning kula tak campuri adonan gethuk ya beda meneh. Ngoten, terus sih wa alla yukhalitahu daqiqun wa nahwuhu. Wa ayyaqsidahu lan kaping limone yen to nejas sapa man ing turab. Wa ayyaqsidahu lan kaping limone yen to nejas sapa man ing turab. Yang nomor 5, ketika kita akan tayamum bener-bener mempunyai niat, atine duwe krentek, bener-bener aku ki arep tayamum nganggo lebu. Paham nggih? Wa ayyaqsidahu menyengaja duwe sejo nek adewe le tayamum bener-bener memakai debu. Ora kok nyuwun sewu nganggo debu ning atine aku arep tayamum nganggo tepung, ndak boleh. Walaupun toh itu memakai debu. Berarti napa? Niat. Paham nggih? Wa ayyaqsidahu bener-bener kita menyengajanya itu bener-bener sengaja arep nganggo lebu. Saged ditampi? Bener-bener mempunyai kesengajaan untuk memakai debu dalam hal bertayamum. Wa ayyamsaha lan kaping eneme yen to ngusap sapa man. Wa ayyamsaha lan kaping eneme yen to ngusap sapa man. Ngusap-ngusap wa ngusap wajahu ing wajahe man, wa yadaihi lan tangan lorone man. Ngusap-ngusap bidorbataini kelawan rong pukulan. Bidorbataini kelawan rong pukulan. Belum. Nah, maksud daripada yang tadi di atas yang nomor 5 menyengaja menggunakan debu, maksudnya pripun? Ayyaqsida at-turab li ajli tahwil ila al-udwi al-mamsuh. Maksudnya kiambak menyengaja menggunakan debu untuk digunakan nopo dipindah dari anggota yang satu, dipindah ke anggota yang benar-benar untuk diusap, ke anggota yang akan diusap. Itu niatnya. Wa ayyaqsidahu yang nomor 5 menyengaja menggunakan debu dengan apa? Ayyaqsidaturab sengaja arep gunake lebu dengan tujuan mindah ke anggota yang diusap. Mamsuh niku diusap. Nah, ingkang sakteruse nomor 6 wa ayyamsaha wajahu wa yadaihi bidorbatain. Maksudnya karena memang tayamum itu hanya 2 pukulan, di sini disebutkan yang nomor 6 mengusapnya dan mengusap wajah dan mengusap apa tadi? Kedua tangan itu hanya 2 pukulan atau 2 usapan. Terus tayamum niku mboten kok kados wudu. Kalau wudu ada yang namanya wajah, tangan, kaki, mashu ra'sin dan sebagainya. Tapi kalau semisal tayamum hanya wajah dan kedua tangan. Itu pun hanya dorbatain, 2 pukulan saja. Contoh, oh tak sebut ke yang ini pertama hanya untuk wajah. Pukulan yang kedua hanya untuk tangan. Itu pun tidak ngeten-ngeten, kaya wudu tidak. Bagaimana? Ini usapan pertama. Usapan kedua, pindah dari atas hitam ditutup ngangge putih. Terus jempol. Saged? Saged boten? Nah, terus niki saged? Nah, nek boten saged ya ngenjang privat. Nanti ada praktek tersendiri nanti kedepannya, karena kita kemarin-kemarin belum ada praktek wudhu dan praktek nopo niku wau, tayamum. Kedepannya ada yang namanya praktek wudhu. Paham nggih? Praktek mandi pun besok tak akan praktek mandi. Tapi ora nganggo banyu, ora nganggo banyu ya entek banyu sakmono kae wonge kok. Carane pripun? Hanya sekedar simbolis saja. Yang sesuai dengan sunnah Rasul. Nanti ada cara mandi yang secara derek lampai Rasul seperti apa toh? Cara jenengan gimana mandi? Anjurannya seperti apa? Nah, kepala terlebih dahulu. Yang sebelah kanan, kanan terus kiri. Nah, makanya wudune cukup di sini saja. Utawa etok-etok sing iki nganggo ana sing nyekeli, mangke nyekeli Mas. Sing joko-joko nyekeli, dore nyekeli kran atau itu nyekeli kran ngeten iki, terus nyuting sing nyuting, terus mangke praktek tersendiri. Atau kalau tidak langsung masuk sini. Ngeten nggih. Mangke tak lebok YouTube. Ben terkenal. Wah, iki calon bojoku wis mlebu itu iso wudu. Wah, berarti ini iso wudu, wudune apik, berarti salate apik. Allahumma. Amin. Iso mengerti mangke, bukan berarti kita itu pengen tenar, ndak. Jadi kita masuk YouTube itu bukan berarti kita pengen tenar, bukan berarti ngaji kita itu di upload ke YouTube, bukan berarti kok kita ataupun majelis Ngopi Noti pengen terkenal, itu tidak. Tapi kita pengen memperkenalkan apa yang jadi syariat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita memperkenalkan Allah itu seperti ini loh mengajarkan. Lewat siapa? Lewat Kanjeng Nabi, Kanjeng Nabi ngantos para ulama. Bukan kok berarti kita pengen tenar, bukan berarti kok kita pengen terkenal, tapi adewe pengen orang-orang di luar sana supados mengenal Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bukan berarti kita itu pengen terkenal. Sepeda balik, kita ngaji, kenapa kok diupload ke YouTube? Bukan berarti kita pengen terkenal, tidak. Tapi kita belajar untuk memahami orang-orang di luar sana ataupun saudara-saudara kita yang di luar sana yang tidak bisa mengaji karena mungkin kesibukan dari waktu atau ngopeni rumah tanggane utawa ngopeni apa-apane, yuk ngaji via YouTube men iso ngerti, kenal yang namanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Paham ya? Nanti bukan berarti pengen terkenal. Tapi sopo ngerti dengan adanya kita ngupload ke YouTube, ana sing golek bojo rung oleh, mlebu YouTube, wah jebule kae sebab golek onde-onde ngaji, urung duwe bojo, alhamdulillah kok nyun sewu sing anak buah itu karyawane gethuk kok ndelalah ngaji, alhamdulillah. Le ngaji meneh-meneh ana praktek wudu, ana praktek salat, disawang kalau calon mertua, wih, ah kae kan bocah sing nang YouTube kae praktek wudu karo praktek salat kok apik, wah tak tampa dadi anak mantu. Allahumma amin. Tapi niat ngaji nih orang niat golek jodoh. Paham nggih? Nah, iki ora ono Mas Aziz kok ya. Eling. Yang nomor 6, wa ayyamsaha wajhahu wa yadayhi bidorbatain, mengusap wajah dan mengusap kedua tangan itu dengan cara dua pukulan. Kalau dalam hal wudhu, yang namanya wajah dalam hal wudhu, fardunya wudhu dalam hal wudhu, ketika kita hubungannya dengan wajah itu ghuslul wajhi, membasuh wajah. Tapi ketika dalam tayamum itu bukan membasuh, tapi mengusap. Ada saat ini dibasuh, wong tayamum kok dibasuh nganggo lebu pripun? Mosok ngene-ngene terus, delalah lebune delalah enek krikile sing rada gerus sithik ngono yo pripun jantene iki? Ah sing putih-putih ngono kuwi lah ya. Berat to nggih, nasido berat, tapi ya alhamdulillah hebat utawa napa, Pak Yai, ya pripun kono Natasha to meneh to. Dhisik kono Natasha, saiki kono Natasha melih, ya ndak seperti itu loh. Paham nggih? Kenapa kok diusap? Karena memang berbeda dengan wudhu. Kalau wudhu, tangan dan kaki memang benar-benar dibasuh. Nah, caranya basuh berbeda dengan yang namanya mengusap. Makanya Arabnya di sini dalilnya ghuslul yadain ketika dalam hal wudhu. Tapi ketika dalam hal tayamum, mashul ya yadain, mengusap kedua tangan. Jadi beda ngusap kali basuh, benten mboten? Benten, nek ngusap hanya sekedar, tapi ketika basuh dikosok kok, kosok, itulah namanya basuh. Nginceng karo ngincengi benten mboten? Benten to. Nek nginceng kan, tapi nek ngincengi berarti raja nginceng. Nggih napa mboten? Nah, niku lho. Bedane wong, kata-kata wong Jawa niku wanti kok. Beda e karo i pun benten kok. Nggih mboten? Nggih. Wetenge karo meteng karo metengi pun mboten. Meteng karo metengi benten mboten? Benten. Meteng berarti dalam keadaan hamil. Nah, nek metengi benten mboten? Nah, contoh mulai dulang karo dulangi benten mboten? Benten toh? Nah, itulah kosakata dalam bahasa Jawa itu istimewa. Tidak ada yang seperti bahasa Jawa. Komplit Jawa niku, Mas. Nggih napa mboten? Nggih. Apalagi basa krama. Wong Jawa enten inyong, enten aku, enten kula, enten dalem, enten kawula, nggih mboten? Nah, bahasa Indonesia enten napa? Saya, aku, tok. Nah, bahasa Indonesia, bahasa Jawa komplit mboten? Nggih. Nah, itulah. Makanya hubbul watan minal iman, ki ambek wong Jawa ya Jawani. Ngoten nggih. Nggih, Jawani. Terusane wa ayyazila lan kaping pitune yen to ngilangi sapa man, wa ayyazila lan kaping eneme, wa ayyazila lan kaping pitune yen to ngilangi sapa man, ngilangi an najasata ing najise, nanti oleh ngilangi awalan ing dalem kawitane. Contoh, ketika kita akan tayamum, delalah di anggota badan kita, entah itu kada dalam anggota wudhu atau anggota tayamum ataupun bukan dalam keadaan anggota tayamum. Contoh, nyuwun sewu, arep tayamum, anggota tayamum cuma apa? Wajah dan tangan. Ajeng tayamum delalah sukune enten teleke. Ajeng tayamum delalah sukune enten teleke. Dengkule enten kotorane. Sebelum kita melakukan tayamum, walaupun toh anggota daripada tayamum hanya wajah dan kedua tangan, tapi kok anggota tubuh kita ada yang terkena najis, maka najisnya harus kita hilangkan terlebih dahulu. Walaupun toh itu bukan berada di wajah ataupun di kedua tangan. Tapi nggih, wa ayyazila an-najasata awalan. Sebelum kita melakukan tayamum, pertama harus menghilangkan najisnya. Ketika memang benar-benar di situ ada najisnya. Paham ya? Wah, cepet lek rampung nggih. Wa ayyajtahida lan yento wa ayyajtahida lan kaping 8-ne yento niti-niti sapa man. Niti-niti fil qiblati ing dalem madhep kiblat. Nang di oleh madhep kiblat qablahu ing dalem sadurunge tayamum. Iki. Kita sebelum melakukan tayamum, ting riki disyaratkan untuk bener-bener niti-niti, maksudnya kok goleki utawa amrih pase ki piye to kiblate. Berarti mencari arah kiblat. Berhati-hati untuk mencari arah kiblat. Intinya yang nomor 8, kita ketika akan tayamum berbeda dengan yang namanya wudhu. Kalau ketika kita akan wudhu tidak disyaratkan untuk menghadap kiblat. Tapi ketika tayamum wa ayyajtahida fil qiblati qablah, disyaratkan untuk niti-niti mencari arah kiblat. Saderenge tayamum madhep kiblat rumiyin. Kiblat berbeda dengan arah ngulon. Wong Jawa sok kebablasan. Kiblate pundi bae, kono kae to, wong kono marep ngulon. Barat dengan kiblat itu beda. Ngoten nggih. Nek ngilen tidak mesti kiblat. Paham nggih? Tapi kadang orang salah kaprah. Kapan ngulon mesti kiblat. Mboten seperti itu. Nek jenengan ajeng nyontoh, contoh nggih, jenengan adalah salat ing dalem pengen pados arah kiblat, jenengan contoh mang contoh Masjid Alun-alun Magelang. Satu-satunya masjid di Kedu, apalagi di Jawa Tengah, itu termasuk Magelang ataupun Masjid Agung Magelang itu termasuk salah satu masjid yang pas kiblate tanpa merubah, tanpa geser sama sekali, itu ada di Masjid Kota Magelang atau Masjid Agung Magelang. Sinten ingkang ngendika? Kathah sanget para ulama. Cobi jenengan mirsani masjid di tempat lain, di Masjid Agung tempat lain kan kathah ingkang serong kanan. Tapi Masjid Agung Magelang apakah serong ke kanan sedikit? Tidak. Paham nggih? Nah, niku nek mboten melih jenengan gadah HP. HP enten namine kompas. Gampil melih ta. Nek kula piyambak ya dereng saged, iki carane pripun ya dereng nate, soalnya kok pun nate jenengan. Dereng. Kula jujur mawon, kula dereng nate memegang HP sing enten aplikasine niku to, yo mencari arah kiblat, soalnya dereng pernah. Yo pengin besok tak anu, tak buka napa jenenge, diparingi aplikasi niku di Play Store ya, Mas, ya. Nggih. Nah, iya to, nggih. Syukur-syukur besok ora ngasih HP ini segede sing apik. Allahumma Amin. HP ini pecah urusan genti ya Allah. Semoga-moga ora ngasih suwe genti. Sing genti ora kur HP ini tok, tapi sing genti atine yo. Oh, bojone aja ngawur wae. Wah, astagfirullahaladzim. Istri satu pun cukup. Nggih. Istri setunggal pun cekap. Di rumah. Gimana mboten, Pak Ari? Di rumah. Nah, nggih apa wonten? Dongake kula Tamu. Dadi dados tiyang sing sayang dengan istri, sayang Amin. keluarga. Ngoten. Siji ora entek-entek, saya kadang wong iso lucu. Duwe sawah sakmene wis ora entek-entek, saya tambah. Saya wong wedok kan sakmene, Mas. Saya wong wedok kan sakmene. Wis di sawah siji ora entek, pengen tambah. Wis ora wong lanang seperti itu. Tapi tidak semua seorang lelaki seperti Cilik. Wa ayyakuna lan kaping sangone yen to ana apa sing ana atayammumu tayamume ana iku ba'da dukhulil waqti ing dalem sakwise manjing wektune. Wa ayyakuna lan kaping sangone yen to ana apa sing ana atayammumu tayamume ana iku ba'da dukhulil waqti ing dalem sakwise manjinge waktu. Nah, niki orang tayamum, tiyang ingkang badhe tayamum niku kapan? Diperbolehnya kapan orang akan melaksanakan tayamum? Ketika waktunya sudah benar-benar memasuki. Seperti halnya di atas saya sebutkan kemarin, saya utarakan seperti halnya orang yang atau wudunya orang yang istihadah. Wudunya orang istihadah itu juga sama seperti halnya tayamumnya orang yang bertayamum. Kapan? Ketika waktunya sudah masuk. Cara wong Jawa Mas Tani bener-bener sampun manjing. Manjing. Nah, kenapa kok seperti itu? Kenging nopo? Tayamum kok kudu nunggu wektune? Di sini disebutkan yang terakhir, wa ayyatayammama, lan kaping 10 yen to tayamum sapa man, tayamum tayamum likulli fardin, krana saben-saben fardu siji. Orang yang akan bertayamum, yang nomor 10 disebutkan orang yang bertayamum itu hanya untuk digunakan setiap satu fardu. Contoh, jenengan tayamum berarti hanya digunakan, contoh zuhur tayamum. Ya wis, wudune tayamum az-zuhur hanya digunakan untuk sholat zuhur. Nanti ketika asar kok delalah toyone mboten enten melih atau masih dalam keadaan sakit, berarti kita tayamum lagi. Bukan kok berarti aku bertayamum zuhur mau tekan asar ora ngentut, tekan maghrib ora ngentut, ora batal. Tidak seperti itu. Setiap kali tayamum itu hanya diperuntukkan hanya satu kali fardu. Paham ya? Makanya disebutkan di sini seperti hanya di atas, wong niat mawon nawaitu tayammuma listibahati sholati, niat ingsun aku tayamum krana kanggo kewenangane salat. Terus kita tayamum itu hanya sekedar untuk amrih kewenangane kagem nglampahi salat. Bukan kok bertayamum terus yang lain daripada sholat, tidak boleh. Harus tayamum hanya digunakan satu kali fardu saja. Pun mugi-mugi manfaat barokah. Sekedhik mawon, wong kula tasih kecethit nggih. Iki ling ngaji biasanya anteng to, Mas. Nah, niki ngeliling jago malang nggih tasih kecethit. Nggih. Oh, mugi-mugi manfaat barokah. Ini wa dunya hatal akhirah. Semoga lain waktu kita bisa bertemu lagi dalam keadaan sehat walafiat, tambah semangat, tambah istiqomah. Dengan doa, monggo sareng-sareng donga. Allahumma. Allahumma. Jembar. Jembar. Longgar. Longgar. Enteng. Nek kirang enteng ditambahi Allahumma peksa. Ngoten nggih. Dungane enggak usah aeng-aeng, Mas Bayu. Jembar, longgar, enteng. Isih ora enteng, merasa berat, dipaksa. Allahumma peksa. Ngoten nggih. Pun mugi-mugi manfaat barokah di dunia wa dunya.